Yen nek korupsi upama ora konangan ngono, ibarat wong mangan krasa enak banjur anane mung arep tanduk wae, tanduk wae. Mila mboten rama kaliyan sakniki para kawula banjur padha nggodel bingung nungsang palang numbuk bentus. Merga sing arep dinut sapa? Sing ajeng dinut sinten? Sing arep digugu sakniki sing ngendi ki do bingung. Anane mung padha sikut-sikutan, sing kono mitnah kene, sing ning kene mitnah sing kono. Senengane do gawe pawarta ngapusi, malah do seneng gawe berita hoak. Senengane do golek pendhok supaya ketok, senengane mung do golek benere dhewe, nek ora ngene ora. Pokoke pernatane pun berubah selangkrah ora karu-karuan. Mila bapak sangat-sangat prihatin lajeng tuwuh pepinginan kepengin dandan-dandan budayane watak nista. Kepengin mujudake manunggaling kawula kaliyan Gusti, kepengin maluya jagat, murih jagat niki ayem tata titi tentrem warata tias bagya mulya cekap semanten ingkang dados atur kula mugi dados penggalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngene wae beres iki. Oh nggih, NB. NB kuwi apa Petruk? Notebook. Kula nggih boten ngertos NB niku napa, ning wau bapak nggih NB ngoten niku nggih. Niki namung kula pokoke sing saking bapak kula aturke sinuwun kula, sinuwun sesembahan kula. Iya ya Petruk, NB niki nggih. Sanes niku bapak nggih kepengin dandan-dandan mangun wewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, kolam renang lan sak pinunggalane. Nanging sinuwun sareng pinten-pinten ayahan kala wau dipun ayahi jebul nuwun sewu. Gadheng bau saking dasaripun sarwi cingkrang mila persajan kemawon cupet kirang dana. Lah. Bapak lajeng lenggah sarwi pungun-pungun ngalamun. Nanging sak sampunipun ngaten bapak lajeng nampi sasmitaning Jawata bilih murih kasembadan gegaweanipun bapak menawi kakekne Semar saged mundhi pusaka werna telu. Inggih menika setunggal pusaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada, ingkang nomor kalih menika Payung Tunggul Naga, ingkang nomor 3 Tumbak Karawelang. Mila lajeng ewet papan pregewet ing atase mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan nalar. Mila bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula, Truk. Kowe matura karo Gustimu ing Ngamarta. Aku ora wani ngampil siji-sijine srana Gustimu derekno menyang pradisan. Surasane dimen. Surasane niku dimen wah angel nirokke suarane bapak ki. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula nggone padha mangun praja, mangun wewengkon menika sinuwun pun monggo dipun penggalih. Monggo kapenggalih, monggo. Ya Petruk, nanging utamaning jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang. Menika kok prayogi sanget sinuwun? Menika prayogi. Wonten samukawis menapa menika prayogi tetarosan kaliyan ingkang kadang. Werkudara, ana perkara iki kadiparan pamrayogamu. Wah. Ora usah kesuwen. Ayo saiki mangkat menyang Karang Kadempel. Biyantu marang Semar nggone mbudidaya murih becing wewengkoning pradisan. Yen perlu pira ragate Werkudara saguh nampa tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yayi, Dimas Arjuna kepiye? Senadyan Arjuna ugi mekaten Kuwu Prabu. Menawi wonten kekirangipun Janaka sagah bantu murih rancaking anggenipun Kakang Semar badhe mbangun. Senadyan pun kembar ugi mekaten. Senadyan pun kembar ugi mekaten menawi perlu kesatriyan sawut jajar miwah bumi retau dipun gadhekake kangge kabetanipun Kyai Semar. Waduh, kaya nganggo gadhek-gadhek barang. Ya muga-muga tenanan. Ora mung mandeg rasan tok. Sebab sok akeh priyayi gedhe-gedhe nek janji mung mandeg rasan tok. Sok do mila aku nek dadi sok dalan kene tak aspal. Barang dadi lali. Janji tinggal janji. Neng muga-muga iki tenan, muga-muga kabeh janji terrealisasikan. Lah nek kelakon do mbantu kabeh, aku sing dadi bendahara. Petruk ndleming ngopo? Mboten. Mboten kok. Mboten. Mangke rumiyin Yai megat kelima sawetawis sareng Yai sami aji nampi aturipun Petruk kok lajeng aturipun ingkang raka mboten kapenggalih. Nuwun sewu sinuwun. Semunipun Sinuwun Dwarawati kok mboten rena ing penggalih kawruhana Petruk. Kawruhana menapa? Ora. Aku tak meneng sik. Lho, lah kok semunipun mboten rena ing penggalih. Petruk kula wonten dawuh, Koko Prabu kok bakal ngersake mundhut ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Oh, lah ngaten. Lajeng badhe kagem napa niku? Negara Dwarawati lagi ketaman pagebluk. Bisane mulya rengkaning praja lamun ditumbali Jamus Kalimasada. Oh, ngaten nggih. Dadi cethane Dwarawati sagedipun mulya rengkaning praja menawi dipun tumbali pustaka Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada. Ngaten. Mengkono Petruk. Oh, lah nggih. Monggo mangsa bara anggenipun badhe menggalih. Neng nuwun sewu lho, nuwun sewu niki. Dwarawati menika ingkang jumeneng nata sang marting jagat sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo menika nadyan titah swantah nanging titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Monggo Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang ngayomi jagat. Lah yen negara Dwarawati sing ratune titisaning Wisnu wae negarane kok iso ketaman pagebluk, mendah negara liyane kaya ngapa rusake. Mongko negari sanes-sanes pun ketingal pun malah ayem mawon kados Ngamarta, Pancala, Panggombakan, Wirata, Mandaraka, Lesanpura, Kumbina ketingalipun nggih ayem-ayem mawon mboten wonten napa-napa niku. Lah kok jebul Dwarawati ingkang ketaman pagebluk ning atos-atos lho sinuwun, atos-atos. Engko gek-gek niki Kresna palsu. Bahaya. Jalaran jaman sakniki barang mitasi niku kathah lho. Kathah sanget niku. Iya Petruk, sakniki wong nyewake sandangan wayang wae akeh. Ane kok iso ireng ya iki ya. Kok iso cemani ya nek nyewa sandangan. Ning tetep ngatos-atos lho niki. Mila jumbuh kaliyan atur kula ing ngajeng sampun ngantos wonten tembung undhak ing wawarta sudaning titipan mbok menawi nggih wonten mriki niki jumbuhing tembung menika. Pramila yen kula wonten mriki niki jumbuhing apa jenenge? Yen kula prayogi negari Dwarawati dipun uningani, dipun taliti langkung rumiyin. Yen cetha-cetha Dwarawati nandhang pagebluk, monggo, nanging menapa mboten langkung prayogi kangge menggalihake kawulane dhisik. Yen wis cukup lagi mikirke wong kono-kono, lah wong sing kene wae mbutuhake kok malah arep dienggo bantu wong kono-kono. Pripun niku? Tur malih sinuwun menawi wonten Karang Kadempel pustaka Jamus Kalimasada niku mboten badhe pisah kaliyan paduka. Nanging menawi Jamus Kalimasada sios katur dibeta wonten Dwarawati badhe kangge tumbal. Dinggo tumbal niku biasane api-apike lho niki nggih. Api-apike niku nggih mung dipendhem dinggo adal. Iki kepeksa ingsun ingkang paring wangsulan. Oh nggih, ning nuwun sewu kok semunipun Sinuwun Dwarawati mboten rena ing penggalih kersane Petruk. Kowe ngerti Tom? Yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput lho. Luput pripun? Lupute bapak nggon ngendi ora? Ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu iki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wonanging para Jawata, ngerti? Oh lah kose, iki ngejak geseh nek ngene iki. Ngene iki carane ngejak geseh. Nuwun sewu, nuwun sewu. Jare sampeyan ki titise Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Ning lah kok wah, dolanmu kurang adok. Mongko Sang Hyang Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang nentremake jagat. Ning lah kok dadi ora pratitis, nuwun sewu sinuwun. Nuwun sewu. Semar arep bangun kayangan ki ora kok arep bangun kayangan ning para dewa niku mboten. Kahanan koyo ngene kok malah arep nyambat bangun ki Semar ki le tuku udut wae ora kuat kok arep nyambat. Wah, arep ndarani arep bangun kayangan koyo nggone dewa-dewa. Semar arep bangun niku sing dibangun dudu kayangan. Dudu kayangan sing panjenengan karepe niku dudu sanes. Ning sing dibangun niku kayangane para menungsa. Tegese ajeng dandan-dandan budayaning watak nista, dandan-dandan pakartining menungsa sing do nungsang palang lumbuk buntus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Mikir, Mas, mikir. Lho lah kok kowe dadi malah wani nuding-nuding karo Semar, karo Kresna, kok malah wani sakecap padha sakecap. Ingsun iki ratu lho, Petruk. Lah nggih kula niku ngertos jenengan niku ratu. Ning apa nek ratu, apa nek titis Wisnu ki ora kena kleru. Eling nggih, Dan eling. Sampeyan niku arep titis Wisnu ning isih kesandangan kulit daging ora bakal iso wal saka ina lali salah apes. Terus apa dupeh nek dadi ratu niku terus banjur sawenang-wenang? Njur midak wong cilik kaya kula ngaten iki. Dadi ratu mbiyen nek ora tak coblos ya ora bakal dadi jenengan niku. Bareng dadi kok terus semangkeyan. Wah, ki Kresna iki senengane kok. Wah, malah saya ndodro kowe, Petruk. Anggepmu apa? Anggepmu apa? Wong Semar arep bangun kayangan luweh-luweh kok malah arep nyilih pustaka Ngamarta, aku ora sarujuk. Mergo Semar tak anggep luput. Lah rak iya to. Sampeyan niku duwe panguwasa, ning panguwasa niku ampun dingge nguasani, Mas. Ning panguwasa niku dingge ngayomi kawulane tur ora waton ngluputke. Nek ngonten niku jenenge ngluputke sing ora sepihak. Ngluputke ning mung sepihak, ora ditaliti dhisik gegayuhane Semar kepiye, sampean kesurupan apa to jane iki? Wah, wis kesurupan. Wah, jan iki ngerti gegayuhane Semar iki apik kok malah ora gelem bantu. Wose aku tetep bakal nrenggalani sing dadi karepmu, Truk. Aku ora lila yen Semar arep ngambil pustaka Jamus Kalimasada tumbak Krowelang apa dene payung tunggul naga. Mula ayo saiki kowe bali Petruk. Bali ning Karang Kadempel. Oh lah kok sik nek iki tetep salin bubukan nek iki. Apa nek sampean ratu ki njur Petruk wedi ngono? Petruk ki ora wedi karo sapa wae. Aku ki mung gatel ora arep penthenteng. Petruk ki ora wedi karo sapa wae. Lah mbok dewa to, lah mbok ratu to. Nek luput ya kudu tak waneni. Oh lah. Cethane kowe nantang karo Nata Ndarawati, kowe wani karo aku Petruk, mboten nantang, mboten wani. Ning sing kula waneni niku pakarti sampean niku mergo aneh. Aneh iku piye? Aneh Kresna saiki kok dadi nasar, malah saya nyecamah. Wani sakecap padha sakecap. Wis Petruk, ora prayoga. Diya diniya ana ing setinggil. Merga kene dudu papane wong padu, kersane. Kersane pripun? Ayo metu njaba lho, metu njaba pripun maneman? Wah, arep metu njaba. Ki jane mau wis kenceng lho iki. Ning dadi kendho mergo waduh lah omonganku ki nek ora kena direm karang bar tabrakan terus sarapku saru ki malah nyambung meneh. Ayo wis ora iso ngrem sing saru-saru aku. Kersane pripun? Metu njaba. Ayo Petruk metu njaba wis rasa kesuwen. Ayo metu njaba Setyaki Arjuna melu aku Setyaki Arjuna. Nggih. Kula tego. Werkudara piye? Kok sajake Koko Prabu malah duka? Wis ben. Wah. Sing arep do regejekan wis ben wae. Sing baku ayu awake dhewe saiki nyuwun ana ngersane dewa, nyuwun pituduh lan pepadang bab lelakon iki. Prayoga Yayi. Kembar pun Kakang Sumedya kundur angedaton lan bakal manjing sanggar palanggatan. Bodolna sangyaning kang amblabak aneng paseban inggih ngestoaken dawuh. Padha lungguh sik. Iya, Pak. Nggih, wis leren dhisik sawetara, to, Nduk, anakku Limbuk. Iya, Mak, iki. Awake dhewe iki sowan ana ngendi iki? Awake dhewe lan sak rombongan, sak kanca-kanca warga Laras komplit. Sowan ana ing pabrik gula Kebon Agung, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Oh, pabrik gula Kebon Agung, Malang, Jawa Timur. Adoh-adoh awake dhewe sak kanca warga Laras jangkep pengrawit lan waranggono sowan saka Ngayogyakarta. Ya, heeh, Nduk. Mula kang saka kuwi sadurunge matur akeh, ayo ngucapake asta suka rasa syukur lan panuwun ana ngersane Dat kang murah Dat. Awit saka palimarmane uga sih welas kang awujud nikmat sehat temahan kalenggahan iki bisa nyawiji ana ing papan kene, ya ana ing pabrik gula Kebon Agung, Kabupaten Malang, saperlu ngadani adicara syukuran giling tebu kang sepisanan ana ing taun 2026 iki. Ya, Mak. Syukur alhamdulillah awake dhewe bisa kasembadan sowan niskala tanpa manggih alangan. Uga aja lali ya, Nduk. Atur sungkem pangabekti dumateng para sesepuh pinisepuh, para bapak ibu jajaran pimpinan pabrik lan sedaya stafipun, gunging panuwun katuraken dumateng sedaya panitia ingkang sampun berjuang kagem acara punika satemah saged lumaku kanthi rancak, boten manggih rubeda setunggal menapa. Ya, Mak. Iki rame tenan ya, nganti kaya pasar malam. Ya jelas, Nduk. Jelas, jelas rame. Awit iki dudu sembarang acara. Iki pembukaan giling tebu ing taun 2026, tegese pertanda rejeki bakal lumintu-mili kaya dene ilining banyu kang tanpa kendhat. Oh, ya kaya ngono, Mak. Kaya ngono, Nduk. Tebu kang ditandur para petani sing rina pantaraning wengi tansah mbudidaya murih becik olehe anggone panen ing pengajap besok besuke bisa dadi gula sing bakal nggawa berkah lan piguna tumraping masyarakat ing Malang kene, munggahing Jawa Timur, nganti warata saindenging Nuswantara. Syukur-syukur bisa diekspor nganti mancanegara. Ya, Mak, amin. Mula kang saka kuwi, Nduk, ayo bebarengan padha nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Maha Nasa lan dumateng para pamirsa kadang sutresna minggahipun sedaya masyarakat, mugi keparenga paring panjurung pangestu supados lampahipun giling sadanguning warsa 2026 punika lumampah widada niring sambikala. Amin. Amin, Mak. Muga-muga gula sing diproduksi pabrik Kebon Agung kene bisa dadi berkah. Amin. Ora mung kanggo sing gawe, nanging uga kanggo sing nganggo utawa para konsumene. Heeh, amin, amin. Lan sing paling penting, ayo memuji muga pabrik gula Kebon Agung selalu jaya, makmur, lan dadi kebanggaan kutha Malang. Amin Allahumma. Lah niki mau uga ana titipan pesen weling saka panitia giling tebu. Piye, Nduk? Yen ana wiyaga oleh kanugrahan pangkat ing pabrik kene. Oh, elah elok. Kek pangkat apa kuwi? Arep diangkat dadi juru tebang. Juru tebang? Iya, arep diangkat dadi juru tebang alias tukang nebangi tebu, Mak. Ngawur wae senengane kok. Lah sing ora do kuat kuwi, kok ngono kuwi. Wong wis do duwe membership loro boyok karo asam lambung kok arep do nebangi tebu. Ayo do menggeh-menggeh kabeh. Iya. Ngono ya tangeh lamun gelem. Cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan. Iya. Ngawur wae kuwi senengane kok. Iya, Mak, terus iki barang yo nganggo sambutan. Sambutan? Iki aku dikirimi daftar sambutan ingkang sampun rawuh. Oh, heeh, iki tak wacane ya. Iki daftar sambutan acara pagelaran wayang kulit. Nggih. Wonten Bapak Komisaris Utama PT Kebon Agung, nggih menika Bapak Doni Primanto Juwono, matur sembah nuwun. Bapak Komisaris PT Kebon Agung, Bapak Dwi Pranoto, lajeng enten Bapak Pimpinan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Malang, Bapak Indro Kuspriyadi. Lajeng wonten Bapak Direktur Utama PT Kebon Agung, Bapak Didit Taurisianto. Iya. Terus enten Bapak, tunggu sik, iki kok HP ku ngelek ya. Direktur Produksi PT Kebon Agung, Bapak Prasetyo Budi Santoso. Lajeng enten Bapak Direktur Keuangan PT Kebon Agung, Bapak Teddy Pringadi. Lajeng enten Bapak Bupati Malang atau yang mewakili, Bapak Kapolres Malang atau yang mewakili, Bapak Dandim 0818 atau Malang atau yang mewakili. Iya. Banjur Bapak Pemimpin PG Kebon Agung Malang, Bapak Ivo Pergianto. Lajeng wonten Bapak Pemimpin PG Trangkil Pati, Bapak Himawan Ratmanto. Lajeng enten Bapak Advisor PT Kebon Agung, Bapak Krisman L. Tobing. Oh, ngono, Mak. Iki kang kepareng rawuh matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak ingkang sampun ya istilahnya paring kesempatan kanggo awak dhewe iki latihan ana kene. Iya. Ngono ya, awak dhewe iki isih tahap pembelajaran, tur ya nek mestinipun kathah kirangipun, kathah kurange, akeh kurange awak dhewe nggone awak dhewe gelar wayang kulit, gelar hiburan ana kene iki. Iya, Mak. Nyuwun pangapunten ingkang sak kathahipun, nyuwun pangapunten menawi kathah kirangipun, menawi kathah kurangipun. Nggih niku wau jer kula niku nggih teng mriki wau nggih tasih tahap pembelajaran. Iya, ngono, Mak. Heeh. Kok sik, aku tak maca WhatsApp meneh iki. Iya. Soale sing ngirimi aku ki akeh banget iki. Iki wis mau wis tak waca. Terus wah iki, heeh. Pokoke terus niku wau sampun kula aturaken sedaya ingkang dados apa jenenge? Inti dari inti-intinya. Iya, wis diaturke. Heeh. Saiki mung kari apane, Nduk? Mung kari ampase. Ampas apa? Ora, mung kari seneng-senenge saiki, seneng-seneng paring panglipur. Gek lagu-lagu gek aku tak melu joget. Ngono kuwi wah seneng banget aku nek kon joget-joget iki. Kon lagu-lagu ki. Iki mengko limbukan tekan jam 4.30. Ora masalah. Iya. Ora, Mak. Niki mengko lewayangan jam oh limbukan iki mengke dugi jam 12. Pokoke wis mangke gampil lah. Beres pokoke. Iya. Sik pokoke nonton beres asik sing mumet kene. Ora apa-apa. Kene karo mburine do mumet kabeh. Sing mburine mumet, sing ngarep saya jeblok ndase isone. Waduh, jane kukur-kukur sirah. Iki mau ya kok aku ki apa jenenge dijak mlebu mobil ki diterke ning mau ki apa ya loji apa-apa mau ya. Iya. Ngopo Mak ning kono? Aku ki ning kono malah gembrobyos, Nduk. Lah gembrobyos kepiye? Lah aku ki kepiye ya ning kono ki wah aku mlebu ki waduh kok kaya ngono wah apike. Yuh biyo wis. Ana kursi apa jenenge kok kursi? Ana meja bunder kae terus kursine ngubengi ngono kae terus dikon lungguh nek kono aku ya wis tekluk lungguh. Wis. Ngarepe iki wis ana piring, garpu, sendok, ana apa jenenge glase sing gelas cantik ngono kae lho. Iya. Terus ana banyu, waduh wis kok disuguhi kae terus bar kuwi dikon maem. Lah aku kan nek ngerti dhewe. Nah, aku ki wong apa sedayu to sedayu ning plosok. Dadi umpama nyiduk ngono ya ora mikir. Waduh aku to padung nyiduk cethuk ngono kuwi tak peluk. Terus aku terus ngematke sekeliling ngono. Waduh ning kene do berwibawa ngono. Wah, iki lha aku ngotong-ngotong sego ya isin aku ya. Waduh lah. Gak aku kamangka ning kono ki mung karo Mbak Lintang gek karo adike karo Mas Mirza. Lah gek aku kan aku kaya ngene, kamu Mbak Lintang ki ya wibawane ki ya anggun. Heeh to. Cantik anggun, paling nyiduk ya sithik-sithik terus tekon, "Mas nek lada hitam ki manis apa ora, Mas?" "Ya aku ora ngerti, aku ora masak." Aku ya muni ngono kuwi. Terus le nyiduk kadung rada akeh sithik cethuk ngono kuwi. Ora apa-apa tak ciduke sing akeh aku. Lah kok le maem ki ya nek lumrahe ning nggon apik kaya ning nggon sing mewah-mewah ki ya sing kiwa garpu sing tengen sendok ditancepi ngono kae disit-sit ngono terus dimplok lep sithik mboko sithik. Lah aku ya kulinane iki nganggo tangan ngene kok to. Lah dinae sendok ora njupuk garpu. Lah terus tekan sut lep. Sut lep ngono kuwi terus lengunyah karo ndungkluk men ra ketok akeh. Iya awe iki yo ngerti panggonan sing kaya ngono kok ya ora mikir to, Mak. Lah aku ki jenenge wong ngelih. Disuguhi lah kok ana sego goreng, ana kambing lada hitam. Wah. Banjur terus ana wah akeh banget mau terus disuguhi apa jenenge? Lah kok lagi lungguh terus ana ngapunten niki Mas anu sop apa mau? Sop kaki kambing. Wah. Sop kaki kambing iki. Waduh lah ngono aku ki sop kaki kirik kuwi ora arang lho ya. Kok ning kene disuguhi sop kaki kambing ki ora jan India tenan uripku ki mau. Ora apa-apa lumayan kena dienggo indah-indah nganu cerita-cerita nggo anak putu sesuk. Iya. Saiki kek kari seneng-senenge le cerita wis le gableh mangko meneh. Isih ana goro-goro mengko tak anggone ngomong dhewe. Anggone ngedian mengko wis ora masalah aku. Iya. Saiki bintang tamune sing mau iki ben iso luwih cerita nggon ning jero-jero mau kae aku tak ngedeki Mbak Lintang Kairo sik. Dinggo apa jenenge ben le cerita leku cerita ning nggon loji mau ki iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki. Nggih monggo Mbak Lintang anu jumeneng kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kepiye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek, nah, sudah. Nggih, sudah. Sugeng dalu Mas Kade. Sugeng dalu Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya Mas? Alhamdulillah, Alhamdulillah baik. Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Weh. Gimana Mas Gading? Seru ya hari Wah, ini. seru, seru nggih, seru. Seru sekali saged sowan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Wah, Kameramennya kathah sangat banyak penontonipun. Sekali. Nggih, Masya kamera. Allah, Wah, luar welok. Biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh, Mas. Wow. Wah. Halo. Matur sembah nuwun Gimana, sedanten. Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh, Mas. Luar biasa. Terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya, Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam, sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau, Mas, pas kita makan di meja makan tadi. Ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh, nggih. Nggih, jadi ini bahasanya campuran Campur aja ya, campur Mas mawon Gading. Mboten napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Eh lah, aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh, Mas. Aduh, gini, salting gini. Kenapa nih? Iya. Aduh, waduh, bosoku kok dadi ngomongnya to. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan, Mas. Aura nopo? Ya aura, wibawa, berwibawa. Oh, Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya apa, aku ki biasane Lek ki. mam dingkluk-dingkluk ngono Ngene to jangkang. biasane kan ngene aku. Piye? Muluk-muluk biasane kan muluk. Malah. Duh, aku Nggih, niki gimana, Mas Gading? Nggih, Ada permintaan request napa mboten? Oh, enten niki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum, Mas Admin. Lho. Wah, iki saka admin, Ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan nggih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini Amin. Dan sehat selalu untuk Amin. Semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wah. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin, amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Nah, sampun transfer nggih Rp500.000. Oh, oke. Saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Nggih, Bu Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Nggih. Terima kasih, Bu Retno. Nggih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya, didoakan juga, Mas. Nggih. Buat PG Kebon Agung. Nggih. Didoakan, Mas Nggih. Gading. Niki. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh, Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangan. Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke. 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 Kemanapun Mas Gading Mayang, aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya, Aduh. Mas. Apa? Oncene lah. Maces ya kan. Maces. Ke. Maknya kaya oleh ku adus mau. Piye? Lah, jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Dik Lintang. Lah, aku lek ku adus ki yo. Iya. Eh, Iya, ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. Mbok inggati. Heeh. Lah. Ya ben ora kademen tok ngene, ngene. Kuwi kira-kira grujug ngene yo tak bablaske Oh, memburi berarti ngene. ratus no jenengan mau. Ya sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Roh, bareng genti aku sing mlebu jeding. Heeh. Weh, Ke, Mas. Ke itu tadi. Ke. Bon. Bon. Eh, apa? Bon. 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 Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang Bon, ya, bon. Mas ya. Bon itu utang toh. Bon ini utang ya. Utang. Bon, bondo, Mas. Bon. Bondo. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya, Mas Gading. Nggih, nggih. Pripun, Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih, Pak? Oh, dereng. Kebon Agung. Go A. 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 Alhamdulillah, Alhamdulillah. Pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya, Mas. Nggih, Sehat walafiat dan alhamdulillah. Tentunya semangat, Mas Gading. Nggih. Kula selalu Agung. semangat. Gung. Gung apa, Mas? Gung. Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung gung roh, Mas. Ya, pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, Nggih. PG Kebon Agung dan jaya selalu. Nggih, amin, amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya, Mas. Derek ajeng nyanyi riyin apa ajeng pun manut? Nyanyi nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyin. Ya. Nyawiji Nyawiji riyin. dulu. Derek nyawiji riyin Nggih, mboten derek napa-napa. mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng Jase kula dulu anu, napa mau nyawiji nyawiji riyin dulu? Mawon. Oh, Nggih, nyawiji monggo nyawiji riyin. dulu. Nggih. Monggo, Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh, Mbak. Ojo mbok lakne ngono. Oh, jenengan dukane lho, Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari, gawe bimbang atiku iki. Mbok yo ngertenono apa sing tak rasa, janji atiku ra bakal liya nelongso. Ngenteni kowe teko. Nggih, niku Muga wau. nyawiji sudah, Mas. Nggih, sampun Bu, edan rumane buanter ora jamak. Lah ya toh, Mas, gak Nggih, apa-apa. pun mboten napa-napa, nggih. Ini gimana selanjutnya, nyanyi satu lagi atau sudah, Mas? Sakmenika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh, nggih. Ngaten pripun? Monggo, Mbak Elisa. Nggih, siap. Kagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo, Mbak Elisa. Sugeng dalu, Sugeng selamat dalu, malam. Luar Selamat malam, biasa. selamat malam. Ya, Nggih. luar biasa. Mak Cange, Pak Yulimbo. Nggih. Nggih. Dos pundi raosipun wonten Ngalam? Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik itu, ngalam, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang, diwalik Oh. jadi ngalam. Nggih. Oh, malam. Pripun, yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ngalam. Malam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi ngalam, Ngalam. gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya, betul. ngerti aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok, ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ngipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ngipok emar-emar. Emar. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negoro towo coro toto, negoro towo toto. Ayo aku wis ora nyandak. Negoro mawa Mumet, coro. Mas. Negoro mawa coro apa? Negara. Negara. Apa, Mas? Negara mawa toto, negara mawa coro. Ah, itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, Apa? terus ditampilno opo sing iso ditampilno saka adat budaya sekitar. Sekitar. Sekitar Kok ora usah masyarakat, kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye, ah, kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Ah, oh, centil gawe o kabeh ngono ya Basa basane. Jawa, basa Jawa. Ya, pokoke nderek Mangayu Bagyo, nderek dedongo, nderek tirakat nek melek sewengi natas yo, boten sewengi natas yo. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut apa berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon terutama koryowon-koryowon. Karyawan ya. Karyawan-karyawan yang nanti akan apa buka giling, Buka muga-muga giling. sak terusnya setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama bahasa Jawa. Betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. Rahayu, wilujeng, sak kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya didoakan juga panjang usia, sehat, Amin. bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya, Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, saya juga menyampaikan ada salam-salam dari Sobat Ngebyar Indonesia. Sobat Ngebyar Indonesia. Betul, oke. ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya alhamdulillah. juga kirim 5 juta rupiah Wah, untuk sinden-sinden sangu luar mulih. biasa. Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. Aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula permintaannya. Ya, tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemuteges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang jenang gula tuh gula, Gula. yang dipanaskan terus jadi kelet, Jadi apa jenang kelet? ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegese ojo nganti lali. Lali. Oh, pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur, ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Betul. Mas Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti Sudah. bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak J. ya. Kawe ya oke. Ini Wes ngantuk Mbak nih Mbak delok to Mbak. Apa kok ngantuk? Cak Komet. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadi niki ati request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak Dari niki. siapa? Amit men Roto. Tadi bowonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, Gegarane. gegarane iya. Iya. Dari Jalek Metro. P Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, oke Dari Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta cacing, caping gunung dan parian. Nggih. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Ah, lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung, gabungan. Gabung. Lucu Ya. kan? Aku Ya, punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya apa namanya? Punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Iya, ini lintang tadi. Lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, maklumin. ora punya couple ning dilit meneh ana DR e. Oh, Apa DR? Dokter. Oh iya, amin. Sekarang nah ngeten niku lho, Dik Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged kados Mbak Elisa. Amin. Jenengan doakan ya, Sa. Ya, Nggih, kalian kan jalannya masih jauh. Saged pasca sarjana, Amin. Pasca sarjana. Ora kaya aku ki pasca gempa, gempa kok Ya dirampungke no, le S1 no. Nggih, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. Semester 2. Ah, masih jauh lah. Masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih kelas berapa? 2. Aduh, masih Kelas 2 kecil SMA. Sepasang remaja Jatuh. Cinta di balik. Oke, ini ki anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu gegarane. Sama Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya jatuh. Silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Amung. bawa ya. Amung. Bantuin bawa ya, Mas Nggih. ya. Oh, nggih, siap. Alah Terus. wong wedok yang ngetek kae Lah, rono. piye toh? Sabar kalau belum dipandang Oh, jangan nggak boleh mendekat. ya? Iya, di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ya coba Mas Gading ya. Nggih. Amung ati pawi tane. Lah wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Ah, melengos. Diketimpin satu. Kono melengos aku ngene ya. Ya malu-malu ya. Oke. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iya, ayo Mas Gading. Nggih. Ayo Mas. Yen angel angel kalangkung. Coba bareng, bareng. Waduh, ya. lagi Iso bareng. ora? Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, ayo. Aja kleru neh lho Mas. Ora. Kok yo medeni? Mena oh, kok Lah, serius lho. fokus serius. Oh, fokus coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Eh. Piye Lah aku sing salting aku lho. Lah. Ayo toh. Ya, ayo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to? Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Heeh. Ya ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan Tan kena tinumbas arta. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki pawukir niki ya? Waduh langsung setuju. Jenang gula. Nggih. Jenang Nanti gula. yang putaran kedua dikorkan karena Kor. ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk Sobat Ngebyar Indonesia yang ada di Jakarta. Matur nuwun. Yuk, Melintang, monggo.